Sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Yo warungnya Mbah Yi lah. Ayo toh ditutup lagi. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi. Ngendikane Mbah Yi warungnya ben buka ngono. Maksudnya ki tikus tan, tikus sing kok kene mlebu warung tan. Kuwi tutup tok tuk ngono lho, Nduk. Ora usah digembok. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi. Sugeng siang nggih pemirsa. Dino iki arep membuat soto kepala. Lah tutup glek ora sambut nganu. Wes ngene to. Heeh. Ora digembok wis. Gak. Ayo belanja. Duduk sik kono lho tak takoki. Duduk. Jere kangen mbek Repa. Ndi? Ya diceluk lah, diceluk nek jaman biyen nek kangen diceluk ning jero genuk. Saiki nek kangen celuk ning kamare, ndang celuk. Oh, gak enak kok. Lah ya carane diceluk nek jaman biyen ning genuk. Iki kan jaman saiki, ndang celuk ning kene. Pang. Popong ngene ngarep lawang lah, Duk. Nah, bismillah ayo nyeluk Repa. 1 2 3 wis. Papa. Heeh. Enak. Ya nek nyeluk piye, Pong? Papa. Heeh. Kok enak. Diceluk kok kene lho, Nduk anguk-anguk kok kene lho. Popong, kapan mantuk? Kapan mantuk? Sehat selalu ya, Pong. Selamat malam. Kok selamat malam? Iki awan lho, Dok. Urung bengi maksudnya. Iya, urung bengi rene ayo keluar. Sik tak minum. Iki ne sapa karo aku? Gone Mbah Yi, duduk, nek ngombe duduk. Nek ngombe duduk, Intan. Duduk lungguh, duduk. Iya, bener iya. Sampai mure-mure. Lah ibu ki ngandani sing apik, nek duduk ki lungguh. Lah ngono lak yo apik to, kok nek dikandani ibu kok men emosi ae. Wes ayo, blonjo. Sing enakne tak dene tak go mulih ki nggenku ki. Apa? Yo ben kok ndang cek dinggo Repa. Apa bengi apa ndelok TV ya? Wih. Kuwi cup-cupan nggo TV pemirsa disilek Repa. Yes engko Repa tak gawene cop-copan dhewe. Tak tukokne kabel ben digawekno dio ya. Kuwi cop-copane ndekne pirang-pirang dina ndekne kan cop-copane disilek ora ndelok TV. Kok bengi ben ndelok TV aku. Wis maaf nggih pemirsa. Aku enek kabel kok karek dio nek mantuk njaluk tulung. Le gawekno le cop-copan cilik nggo Mbak Repa dinggo lab ya biasane pemirsa. Dadi dinggo lab apa? Dikei nggo padang ngono lho ben padang terus dikei ngono kuwi. Ayo, budal. Dus. Coba siki yuk, jajal yuk. Iki ta. Oh. Iya, Dek Dewi wis isuk wis mateng kok. Iki sing tuku nasi goreng. Tak Intan tuweno ya. dijajali. Gak usah iki bumbu soto ibu gawe dhewe ala-ala ibu kok ala-ala ibu dhewe. Apa nih? Endas, ceker, terus lombok. Oh, telono ki. Iya kecap, Mbak. Bang Kecap. kental-kentul ae. Kental-kentul timbang nek kancane elokno sisan kono. Kecap, Mbak. Iya. Daun bawang. Kecap apa? Kecap sekarep, Mbak. Iki ora apa-apa. Iya, ini apa nih? Daun bawang. Wes. Iki jajane Putri Kembang anu gedang kluthuk ono ndang lapor Mbak Nana. Iki Mbak. Karo soun. Karo kerupuk. Loh. Laporan kayak kono. Kene Mbak. Mbak Nana, saiki brambang piro Mbak sak kilo Mbak? 34. Kan kabeh tergantung kecil besar, Dek. Karek besar kecilnya ya. Nek kecil di bawah 30 ya, naik. Tapi merenges ngono lho Mbak nek laran anu niki lho. Seperempat 9.000 kan. Gorene laporan. Laporan. Internet jajan 4.000. Oke. Tak gowo lah. Waduh, ora oleh Mbak tak gowo. Oke, siap. Koneh ya. Belanjane gak digowo. Ora usah digawa, mulai wong-wong tok men ra sida masak. Nyah gawakno, guys. Gowo, Dek. Intan apa neh?
Mbak. Kerupuk apa Tan? Ayo Tan. Wes Mbak, aku pemasak Mbak. Mau bolong-bolong Tan. Wis enek pindang Mbak, pindang gede-gede. Ndek iki aku ya Mbak, pindang gede tak sambel lah, enak. Iwak mas. Tak godok dulu ya pemirsa bersama dengan tumbar, bawang, uyah. Nah, iki godhong salam. Terus banyune dibuak. Cekere. Entan iki noto tempe. Anggeku kan praisek ya Nduk ya tempene wong cek duwe tempe ning kulkas. Wis gak usah Bu, tuku ae. Oh ya wis. Arep gawe soto ceker ya Tan ya. Engko kepalane digoreng ae. Iki sing ape tak rebus nggih pemirsa iki. Enek mie soon. Terus iki enek godhong bawang nggih. Godhong bawang. Enek laos. Terus ki enek godhong serai. Godhong jeruke jek duwe apa ora ya aku ya. Intan iso nyuwun godhong jeruk nggone Mbak Nur. Gak wani, Bu. Tenan. Gak wani, Bu. Tapi nek duwe ya. Mbak Dewi nganu cerita nek gak duwe. Dong jeruk njaluk Mbak Nur gak apa-apa, Bu. Ayo tak njaluk dong jeruk nggone Mbak Nur. Aja bengkong-bengkong nek, Nduk. Kok nek Digoreng gak enak. Yo enak. Maksudnya sing ngene lho, lempeng ngene lho lah. Nah. Ayo njaluk dong jeruk saiki ae dienggo masak. Yes, Kak Ndure. Ayo dong jeruk. Bojong ban basis ke. Oke. Tak patenane sik. Tak patenane sik iki. Kok digoreng kepalane digoreng wis ora usah tak dadar ndok, ora usah tak godhog-godhog pemirsa. Terus ini mbek kerupuk. Kondo Mbak Nur, Nduk. Duh, gak usah iki usah lah. Mbak Nur. Nyuwun godhong jeruk. Hati-hati. Wah, kerja. Hati-hati lho, Tan. Ki apa ya pemirsa ya? Kok timun. Daleme bucarek, Nduk. Kuwi daleme bucarek. Iya, nek mosok iya lah. Pas enek banjir tidak bisa. Biyen kan iku rumah karena terjadi longsor. Terus rumahnya ambruk. Ndek biyen yo nek taman-taman ngono ah. Daleme bucarek lho. Gak bisa wis dikunci lho, ki tugel hotel. Biyen ki tempate Bu Carek bersantai nek taman-taman nek kae. Karena terjadi longsor, mak biuk. Wes. Iku kumbane sapa? Yo kumbane Bu Carek lah, Nduk. Ayo ki nyuwun godhong. Iki ketoke kelengkeng. Hati-hati lho, Tan. Hati-hati lho, Tan. Iki ngene lho, Tan. Ini kelengkeng ya pemirsa. Terus ini apukat. Godhong apukat. Terus iki jeruk. Kayak mbahnya bene. Iki jeruk purut, Dok. Mbahnya. Ya ki nemok ceblokan. Apa ki? Jeruk. Jeruk. Mbahnya. Halo. Mbahnya. Nyuwun dong jeruk, Mbah. Mau apa mbahnya? Oh, bakso geng Tegal masak nopo? Oh, masak nopo mek jagung, Mbak. Wis ayo, iki. Wis ayo. Tak pae. Heeh. Gujang. Oh, panen jagung, Mbah. Walah, nggih sak-sak. Ya, alhamdulillah, Mbah. Nggih, Mbah. Masak apa mang mbahnya? Gak mireng Tan. Mak Jah teng pundi? Mak Jah teng pundi?
Oh, lebenan berarti nggih. Anu konser, Mbah, berarti. Tutupan omahe. Anu ajeng damel alah soto niki lho, Mbah. Nyondong jeruk. Iki jenenge sinom. Asem nom. Omahe tutupan tan, paling mak jan yo konser lah. Mbah masak ning gadu, apa ning ndi nggone Bu Carek sesuk. Masak ning gadu ketoke, Duk. Wis makasih Mbak Nur. Wis tak kondo Mbak Nur ketoke ning anu kerja ora enek dek. Celuki. Wis ki pokoke aku mek buktine iki pemirsa. Ganda ngomong. Oh iya. Rene ada orang ndak cedek nang bumbune. Gak usah diketokne, Ibu. Sidik kok ae iki. Oh, Yo, sik Ibu tak muni ya. Bawang putih. Iya, betul. Brambang. Tumbar. Iki Iki mrica iki. Mrica. Tumbar jinten. Kunyit. betul. Terus ki godhong jeruk. Iki laos. Iki daun bawang. Sik Nduk, keduduran aku. Gulaku mang ning ndi lah. Iki mang sokon ndok wis tak godhoki lho Tan. Ngoceki lho ki ndok. Iya, betul. Ceker apa-apa ki mang wis tak marinasi ta. Godhok lah pokoke ya. Nganggo gula. Nganggo gula pira kuwi? Yo, apa mbok hitung gulane? Ndang, hitung. Paling kuwi ana sekitar 355 punjul 23. Apa kuwi? Ya Allah. Iki jenenge tumbar. Kemiri tul. Kudune diumbah ki Mas tak umbahi kabeh, Gek. Lah tak tutno, Bu Nek kita ulek. Lah iki. Iki nesek lho, mritane sik. Mritane sik sing kene. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu tak syuting. Tangane ketok. Ya, Bu. Bawang. Teblak. Op. Tumbah. Bawang. Mamah iki. Iya, Bu. Wes, ojo tekok sing ora-ora. Iki mau bar tekok sak sing ora-ora pemirsa. Di balik kamera iki. Nek tekok ibu iki di balik kamera. Ojo ning pas kamera tekok ngene ojo nek wong ndelok kan. Ya piye lah gak boleh. Wes sampe mengguri. Wes ketok. Iki Ibu ki. Iya, kok sambele makme karo sambel kecap to. Diuloki lombok. Iya, betul. Bawang putih dikeceri jeruk pecel. Mari sedep kok enek jeruke pecel to, Nduk. Aku belajar nyoteng kok. Masa gak bisa terus piye gak belajar nyoteng. Iki sing mbok seteng sapa? Ibu. Iki ne ketok ora? Ketok. Lo ketok no, masa gak ketok? Ngono. Iki namanya daun salam. serai. Iki laos. Gepreki. Kidong jeruk. Wes saya kita gongso pateni sik. Langsung cu. Udah ngomong. Mama apa iku rek keratak ngono. Mak jajan. Kok abene kok mak keratak. Kuwi jenenge Wak. Iki capere. Ketok ibu tak ketokane iki Ibu. Iya. Ibu ayo sing tak ketokno ya. Karek lho. Pak mundur aku nek ngono wis tak mundur sik. Mundur. Alhamdulillah harum pemirsa. Iya lah harum. Ngene lho.
Iya loh. Iya. Dan umur tenanan terus dipindah ke sini. Bukan enek kuah ya tau Nduk. Enek kuah terus dikasih Sambel. daun bawang. Yo nek pas mami. Iki wis tak kutuk musuh. Sik tak sekono pirang. Bocah Indo barang. Ibu tak tutno kuwi lho, Ibu. Tutno. Harap Ibu. Bu njupuk piring. Iya. Kuwi mie bijak. Bijak. Heeh. Terus bocah Indo. Sampai Ibu tak guyok mangsan. Makasih ya. Saatnya kita ngocek telur. Ini tan. Terus dipindah. Tak pindah rene ya. Iya, sekarang Ibu mana tahu. Masih pinggulin Nduk. Awas hati-hati toh ya. Wis tak sotengno Bu kok. Makasih ya. Sama-sama, sama-sama. Dilemne klambi. Gangguan aku. Wes Hawa lagi. Bu hawa lah. Angang-angang jendela. Oh iya Dok ya. Ya ya. Iya. Terus kita tambahkan ini pemirsa. Ini tak umbah mang terus tak iris-iris ya. Wis tak sotengno ketok kok lho, yatane ketok. Ini ketok. Makasih ya. Aja obah-obah ngene, gak boleh kok ngelupa mesane ya, Bu. Iya. Sudah, Dok, udah selesai. Sesuk apa neh? Mbok. Mbok jaluki apa sesuk? Terserah kok sesuk. Ibu kok pas karek maem. Karek maem. Intan kan wis bar maem. Pokok Intan ki aku anu wis tak siapno nggo Intan. Dadi aku iso nyantai. Nah, aku kan maeme siang pemirsa, kadang di jam 11. Aku maeme nang ingku lho Bu, apa jenenge? Apa? Engko sore maksudnya. Ku sore. Gak Intan tepat 3 kali yo iki. 3 kali iki jenenge pagi, siang, bar salat zuhur ngono kuwi. Terus bar kuwi. Wis. Sore kadang wis setengah 6 kok, tapi nek wis aku wis menerapkan Dada. Dada. Menerapkan dada, ndek mundur menerapkan. Tan ojo maem. Maeme setahun dhisik. Dah. Wes mateng pemirsa. Ambune sogere cah sing masak buyune. Kalau soto bening enggak usah dijeburi santan ya pemirsa ini. Ala saya sendiri. Wes iki tang dadi tane tan. Iki lho pemirsa dadi lho ya. Wis dadi ya soto ceker. Iki kok digoreng. Terus makme mbek kuwi mbek ndok. Ki ndoke mundur. Ki ndoke pemirsa ya. Ndoke di kupas. Padahal emang nek nggodhog wis suwi pemirsa cek urung anu. Oh, cek kandel. Berarti iki ciri-cirine endhog enom. Iya. Nek endhog enom ngene iki pemirsa. Dadi nek di apa ya? Enak Bu Pak. Yo enak. Nek digodhog suwi pun, dikei uyah pun, digodhog ngene iki tetep kandel ning kulit. Tapi nek endhoge tuwek, wis gak apa ya, Dok ya. Gak apa-apa wis. Oke, mbek endhog. Oke. Wis pateni, Dok. Cuk. Kon monggo pemirsa maem. Iki lak sendok lah. Nganggo piring, dadi gak mbok tipeti. Ambil piring terus juga sebagian Intan bar maem pemirsa nggih. Monggo maem. Ibu minta tolong jukukno sendok ya, Ibu lali gak jukuk sendok iki, Dok. Gak apa-apa minta tolong. Iki wis sendok ya siji ya lah. Kok dimaem engko. Monggo maem pemirsa, ini ada soto ala Ibu. Monggo maem seger.
Ya Allah, matur suwun nggih siji tok ae, Nduk. Aku cepokno. Oh, iki tok. Gak usah nggo nasi, gak pengen ham soto? Enggak. No, ngene ae. Tuh. Sing bagus nek ngomong. Kok bingung kok Ibu. Selalu bersyukur pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Nek ngilingi zaman semono sampai di titik sekarang ini atas izin Allah, atas support dari orang-orang yang mensupport kami yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu ya pemirsa. Oke, nganggo jeruk pecel gitu. Mari sedep. Alhamdulillah. Tapi gak usah terok ya. Nek terok ya apa-apa nek pemam soto. No. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Mantap. Saking enaknya ngantek ngomong mantap jadi mantup pemirsa. Enak ndoke. Soon. Ngantek gregeli pemirsa. Monggo, Mak. Kene apa, Dok? Pelan-pelan, andek rene. Anak sing dikasih koya, terus apa yang ngarani kentang tiris tipis nggih. Niki ngaten mawon pun bios sama saya. Bon. Kok kene lho kerupuk. Nek mam pelan-pelan. Ampun ya pemirsa, demikian ya konten pagi ini ya. Ini siang lah itu ya. Konten siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paringi sembuh. Pejuang garis 2, semoga diberikan momongan yang saleh-salehan ya pemirsa, tanpa ada salah kata. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Maksudnya kameranya jupuk, Dok, aja mbok pateni. Dono dari dekat ini kalau, Dok. Ya. Tanpa kamu pateni ya. Siti ake takno situ, cus ngono. Mana lho? Ojo pateni. Ojo coba pateni. Iso cukup. Lah, ya terus ketokno ki lho ndok ngene. Nah, pemirsa. Lho ya. Nah, soto ala ibu. Nah, ki mbek telur. Terus di bismillah. Kita garam. Lagi goreng. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.